Tanganku gatel nek mau demek. Duh, demek. Ora demek ora meledak rek. Tanganmu mambu telek. Telek lincung. Kok jadi Susila kuwi sapa? Suarane kok sapa sapa? Kuwi kok persis suarane ya. Gumun aku. Nuwun sewu lak nembang apa nduk cahyute kono lho. Tembangi apa? Anu nduk sing Tembang Jawa apa tembang English? Ya bener Pak kuwi mau. Iki ning endi kene? Iya ning kono. Karate ning kono. Nah, soal dene Pak. Asik. Dan aduh, Pak Minto dalu menika jan iso kaya seret. Ya ampun. Anu kayak Bu Srini lho. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mak Cange. Menika luar biasa matur mbah nuwun. Kagem ketua panitia Bapak Brengos. Pak Brengos apa? Misito. Apa lah Pakmu karo Pak Misito? Pak Misito. Pak Misito, Pak Basori, Pak Nianto, Pak Sukari, Pak Wahyu, Pak Manto. Pak Manto komplit menika dalu punika luar biasa. Acarane menika syukuran apa Pak? Sedekah dusun. Ya. Niki mantun niki dusune dibangun. Amin. Aku ning kono mau. Iki porong dibangun kok. Mari ngene swadaya masyarakat dibangun bareng-bareng piane ambrol iki mau. Awakmu sajake kok ya ngerti kahanane ning dusun kene. Lah iki Blitar ora wilayahku. Wingi iki paring dawuh lho Mas. Pripun? Nalika rawuh ning Pakisrejo. Nggih. Ngapunten Mbah Minto wah jan pendhapane dusun Sidorejo mungkin pun ngantos dipaido lho nggih. Jan sae demplah-demplah. Sampeyan niki kula niku mboten maido. Mboten maido. Ngeten iki sebab kerukunane warga. Nuwun sewu lho Pak Tomi. Malah Pak Minto. Ya. Nuwun sewu. Wis ben ben sak uni-unine wis ben. Malah bangga. Aku ora tau ketemu Mas Ale. Nuwun sewu lho Pak Minto. Ngeten niku rukune niku luar biasa. Lah mboten ngoten lho, nuwun sewu sekelas dusun lho nggih. Sekelas dusun iki kabeh urunan kabeh bareng-bareng nyengkuyung kanggo wayangan Pak Minto dagelane percil angel. Kekompakan sinergitas antarane pejabat dusun karo warga masyarakat padha bareng berpartisipasi. Lah nggih, ngresiki dusune. Awakmu kok ben sesuk ora enek maling sapi.
Iya. Ya bener berarti aku. Awakmu kaya nganti apal maling Ya sapi. apal to wong aku wilayah kene kok. Berarti kene Ya titikane ning kene iki Mas Lentem Mas Percil. Pripun? Donya ki angger ekonomi seret. Waduh. Sepak. Enek wong nesu, Pak. Enek wong ora wong nampani ngeblok kok. Engko gek malinge sapi kuwi. Nah, dudu kuwi panitia sing ngopeni awak dhewe kok ya. Anggere ekonomi seret angel. Iki mesti akeh tolong jupo. Oh, ngoten. Berarti ben seret karo angel. Mesti akeh sing dijipuk. Apa meneh ning desa. Kuwi rasane iki asosiasi niki wis beda kuwi. Kuwi ngomong piye? Sing tegese tanggung jawabe Bapak Kepolisian saya abot ki lek kahanan sing kaya ngene. Nggih ampun Pak Polisi mawon. Dadi masyarakat iki ya nyengkuyung kabeh. Contone ning cakruk-cakruk kudu enek wong. Mahmu ya enek cakruk-cakruk ning ora jaga domino. Genah bose awakmu no. Niku ketoke domino, Pak, tapi asline jaga. Jaga malah dalu menika mboten namung bapak-bapake mawon. Ibu-ibu sing masak nika nuwun sewu wonten buwin. Nggih, wonten malih bueni kok sing cerewetmu bueni ya cerewet. Panganan cil ora mbok pangan wis dimasakne kedingenane kok. Tapi gumun kula niku lak niki cedhak laut. Lah kok lho, lek wong cedhak. Sapa tuh bocah? Dene sapa kuwi mangke? Blok. Ket mau ngoten niku. Cedhak laut ngopo? Cedhak laut ning metune kok malah rawon. Aku ki capek gumun. Kudune lak yo tongkol. Ya kuwi syukurane masyarakat kene. Monggo wis diarep-arep saka omah iki ngene Sidoarjo cedhak laut. Mesti tongkol salem. Wis ora mangan aku teko omah. Iki kok mesti tak niati iwake laut, dadake lak ra tongkol ya urang utawa apa kuwi jenenge salem gowedi gedhi gek dibakar. Lah kok metune lah kok cilik-cilik lak sapi. Ngono kuwi cilik-cilik tapi oke. Lah niku sing luar biasa ngoten niku Pak Minto. Dados kula kalian jenengan ngeten iki beteke napa to? Silaturahmi. Ngoten. Sapa ngerti besok acara ngene iki setiap tahun diundang mboten namung setiap tahun. Saya aja ngomongke setiap tahun iki lho lek miwiti golek anggaran iki wis tahun 17. Ki tahun pinten? Kuwi tahun 2017 iso mlumpuk ya bengi iki. Yo nak ngenteni pirang tahun. Sik 2017, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 7 tahun berarti 7 tahun kas Pak Wadir rene. Nutut ora umure dalang iki lah. Ya panjang umur. Panjang umur. Lek dalang ki biasane umure dawa. Ning lek bintang tamu kuwi dicocoke dalang oleh manggung wiwit jam 09.00 nganti jam 3:30. Kuwi mesti umure dawa. Iso. Mergo cara menghibur masyarakat menehi pemarem maringi senengi dawa. Lek dagelan jam 12 paling pol-pol 1:30 kuwi umure mesti cekak. Lho. Pak iki masa depan lho Pak. Aja ngono lho Pak. Kowe apa wedi mati? Ya kabeh. Wong wani urip kudu wani mati. Lek kowe ndak wani mati aja urip. Aku ki angger tas urip engko mesti gampang mati. Ya obat. Omong ngono. Ben gampang. Omong ngono nek kuwi faktor umur. Umur lah kuwi. Sampeyan iki beda omongane sampeyan iki. Iki aku pokoke matur nuwun karo Pak Ketua Panitia iki lho. Panitia. Iya lho larane acara kaya ngene iki ya rugi lho Pak. Rugi sapa? Sing rugi aku karo dalange ora bayaran kok genah kok. Ya maksude kuwi awak dhewe bot-bote nyambung tebu kene iki. Iya. Iki ngencepne tebu nek dibacoki pira kena dikenanggap wayang. Bos tebu nek ketok kabeh sembodo kabeh. Sembodo. Ning ngarep ngrawuhi bintang tamu iki banggah pleruk-pleruk iki kok mampu apa ndak anggarane Pak Misi kok piye ngono. Lah kula mau mlebet mriki mboten mlebet mriku lho Pak. Serane kula niku gandengane kalih kula teng pondok Al Aziz niku lho. Teng anu teng musala. Kula teng mriku riyen. Kalih Pak Manto. Kalih Pak Manto teng mriku riyen. Terus pipis. Lah. Ning masjid kuwi paling ndak ya awak dhewe salat sembayang. Mari salat isya terus pipis enek toilete kok rumah saya. Matur nuwun rias kula mriki. Mriki teng wingking daharan komplit pepak. Apa ae Mas? Mendut terus Nogosari donat. Terus mari ngono gedang goreng, pizza. Terus martabak. Iki rencana sing liyane rencana. Ana pizza martabak rumah aku urung mangan kuwi kok. Iki rencana besok lah tahun ngarep ngene. Tapi kan rawone daginge daging sapi. Ngoten napa malih adik-adik menika mau nyuwun Mas Percil mangke lak nembang kalih sing anu sinden sing sae-sae mawon. Lho, sindane Pak Minto niku sae sedanten. Sae sedaya. Sing mboten sae sing pojok nika. Kula pun matur. Ning bener sing pojok ke penganggepmu
ora pati sae. Nggih. Ning sing paling kula saeni nggih niku. Nggih namung niku. Beteke napa lho niku mboten usah disukane pojok lak teng mriki. Ora ngono. Mula sing tak tresnani iki kae iki apa sebabe? Sebabe napa? Lek tresnani iki ibuke mesti nesu. Oh, lak niku mboten. Lah lak niku benjing lak main teng mriki malih. Tinggal mawon. Ampen disukane pojok. Kok nek dicolong mriki sing dicolong sapi sing gede-gede. Niki malah sampai ucul bosok sama niki. Dituntun wong malah bahaya. Dadi sing dicolong ki sapi sing gede-gede. Sing gede-gede. Nggih sak monten-monten niku lho kan. Nuwun sewu nggih sak monten-monten ngatos-ngatos jenengan teng mriki. Tapi lah serene warga mriki niku sayuk rukun, insyaallah mboten wonten napa malih pun niki disodakoi dalu punika. Aman mesti. Aman insyaallah aman lah. Ter dalu menika wayangan Pak Minto dagelane Mas Percil mesti aman mboten enten maling. Lah sebabnya malingnya kene tak bacok dasmu kowe malah aku. Nuwun sewu kalau tak ngambil setunggal ke Heeh, sing ndi? Lho sing anu no Pak, ya sing ana sing nomor 2 kok kono lho Pak apik Pak. Sing apa nomor 3? Apa nomor 4? Lah kok mbok urut kuwi lah. Kamardikan ning awakmu milih sapa-sapa. Ampun Pak, lho iki sampean Lho, ora ngono mergo seleraku karo seleramu kan beda. Lho kok iso beda ya padha ae to. Sak sampeyan ndelok wong wedok to kapane jajal. Beda, lek bojoku ngono kae lek bojomu ngono kan beda. Lek padha bojomu mesti padha karo bojoku. Apa ya mungkin wajah dadi padha iki lho angel men to dalang iso diomongi kok. Niku selera. Iki selerane kaya ngene iki sampeyan selera kaya ngene sing dijajal dudingen. Ndak duwe selera aku. Alah wis mati rasa ketoke Pak Minto ketoke wisan. Aku mau golek banyu sing bening. Arep kaya ngene iki aku blas ora duwe kok rasa sing piye-piye. Iya, kowe ditone bojomu. Jajal ra ditone ngemos ae. Ya panggah kuwi kok glibet ae. Apa meneh sidane kowe sing ditem, kowe sing ndi ayo sing iki. Nah aku iki masuk kabeh, Pak. Alah gragas kowe lanang. Mesti salah sitok. Salah sitok. Iki apik, Pak, iki, Pak. Iki bocah kaya ngene iki. Heeh. Bocah lak bathuke rada nuwun sewu, rada maju ke depan. Iya. Kuwi wani karo wong lanang kaya ngene Mas. Apa ya, Pak? Ora percaya. Iki apik, Pak. Mati mitang tek mati. Mitang lek disawang kok kene kok iringan. Bathuke sing dhuwur iki rada menongol ning ngarep. Lah, kuwi lak bathuke wong wedok lak nongol ning ngarep. Kuwi karo wong lanang wanen. Berarti rada licin ngono. Wanen. Iki apik, Pak, iki, Pak. Sing ndi? Iki lho. Sing nomor 2 iki. Bathuke rada mendel, tapi mripate mlerak. Kuwi malah apik to, Pak. Apik kok diengkolmu kuwi wong lanang ndekekne dhuwit ning ndi roh iki mangsamu. Oh, berarti tajam mata. Tajam matane, ngawur bocah iki lak milih. Lha sing nomor 3 iki lho. Lah apa nek sing nomor 3 iki? Lah piye? Niki sinten namanya, Pak? Dia. Dia iki delok kok mesam-mesem. Iya, Pak. Enek masalah. Enek masalah sithik, kowe masalah sithik dhek mung mesam-mesem akhire gendeng stres bocah kaya ngene. Oh, Pak Purnomo. Lah kok ora iso. Lah sing iki lho apik, Pak. Lah, iki lho, Pak. Lah kaya ngene iki. Jelas lek kaya iki gampang kedanan wong lanang. Ketake kalem, meneng tapi gampang seneng karo wong lanang. Dadi kowe mesti diapusi ya kalau ngidul bosok kowe karo iki Mas. Iki jaringan bocor cor. Rek 1 2 3 4 bocor kabeh. Bocor. Lah iki apik. Lah iki lho, Pak. Bocah gunung, bocah meneng, diapusi kenek, tapi dongane mandi nyedakne wong lanang gampang mati kaya ngene Mas. Sik, Pak. Ketake aku enggak mau resiko sing iki lho, Pak. Iki. Lah iki genah, Pak. Mbak sapa? Mbak Sulis. Mbak Sulis. Wonge kan lho nuwun sewu pandangane wajahe lak bunder. Iki senengane nabung, Pak. Nabung. Tapi lak dijaluk sing lanang ora oleh. Iki wong medit-metitil kaya ngene iki, Mas. Berarti angel arep metu-metu karo kancan. Lah lagi angel. Iki arek kancane mangan yo dempel-dempel. Timbang aku kon bayar ora gelem. Timbang aku bingung njaluk dhuwit sing ae, Pak. Lah apik kuwi ya. Lah sing iki lho, Pak. Memek awake. Gedhi. Ya badokane akeh iki. Iki wong lanang bosok lah. Iya. Lah berarti iki pakanane akeh. Oke. Nak 1 2 3 4 5 6 7 nganu, Pak. Ngene lho, Pak. Kan sik Enake ya sapi sitok kuwi wis kuwi diopeni. kuwi bolak-balik kok tak takoni lho. Berarti iso sono sapi. Iya nang kancane Lah kaya. sono sapi babon piye berarti? Oh. Oh, lah sapi. Kuwi sing urung kawin, Pak. Kuwi sedoro kuwi. Wis doro. Lah sing wis kawin. Mak sing wis kawin. Sapi ndas. Lah pedet. Pedet. Nah. Lho iso, Pak. Lah wedhus cilik. Oh, ya pinter. Pinter. Babon wedhus. Bapake wedhus. Iya. Lah iku goleki babone lho kuwi. Iya. Lah sing lanang wedhus piye mau?
Persis yo. Pengen iso. Pak Minto lah sing pengen iso. Jangan pengen ngerti carane suara wedhus lanang. Heeh. Muni wo ngono karo lambene dhuwur dipuluk terus diubah-ubahke. Ya jal coba. Jajal Pak. Ayo coba. Apa iki timbang wedhuse, Pak? HP iki di mana wedhuse? Tapi aku ya bisa kan. Iki jenenge wedhus kecepet lanang iki kita ya, Le. Monggo ingkang betahaken kangge kurban. Niku lho tak kami. Idul kurban. Aku jesuk tekan omah lek cedhek karo ibumu. Masa ya tiru wedhus Ora apa-apa. Masa ya kae, Pak? Ora apa-apa. Saiki didu wedhus lanang karo wedhus wedok sing dasare wedhus penggemukan. Nggih. Nah. Putih, kula Nah, pinggir dhewe. Pak. Heh. Sampeyan tenan sing dhewe. Oh. Iki Depok prok iki lho. Toilet Depok prok iki lho, sapi teng kebek iki mangsamu. Coba dicoba. Wedhus lanange lagi goleki wis ngene sik. Kene santik. Biyuh delok to. Bedane sinden. Iki lho delok. Iki lho panganane sak kotake cukup. Iki lho sampe masalah. Masa ya songo. Iki ya. Coba pit. Kotake cukup dhewe songo dhewe. Beh. Aja sing aku bit Wis enek iki ya tak tampa ae. Aku anggere nyawang pipit lho menggeh haus. Lah kok saged, Pak? Lah ngarep mburi padha lho, bokong karo susune padha. Lah sampean iki heeh ajane. Nuwun sewu, Mbak. Mriki, amit nuwun sewu jenengan mriki. Lah kok malah sing anu kono to, Pak? Malah kaya wong kesetrum ora kaya wedhus. Kene Mbak sama. Adik namanya siapa cantik kalau Aa boleh tahu adik ya ampun adik. Ya kuwi mau lho gawe goro-goro sing kae. Yo iki jane tangan apa cakak PLN to ya. Adik namanya siapa cantik kalau iki lho bocah ki lho ngenesi lho bocah kaya ngene. Anu malinge teko apa ora maling iki lho colongan. Nyapa kok yo ora mungkin enek wis mari syukuran. Jare aku sapi. Ndak. Wah wayune kaya ngene lho. Piu langsinge kaya ngene piu. Klambine Piye lek mumuni dina langsing. Langsinge iki lho ukurane es. Oh, mripatmu berarti ya ora roh iki. Ngono kuwi ra padha karo ngece. Lah kaya ngono kok langsing iki lho. Ya ben seneng wong wedok. Oh nyenengke. Masa kaya awakmu ngene diarani langsing apa ora ngece. Ben sak jeplake cangkeme. Nuwun sewu nduk Cahayu. Namanya siapa cantik kalau Aa boleh tahu? Pipit. Pipit dalam sang pundi nuwun sewu. Bolo. Gunung Bolo. Oh, tunggalane ngunut niku nggih. Nggih. Pak Bolo kuwi gak nggon nganu to, Pak? Wis bene wis sak jeplake cangkeme. Nuwun sewu nduk Cahayu menika. Bandel iki? Nggih. Remenan daharan apa nduk remenan? Anu sing nyemek-nyemek remen. Apa? Iya semate panganan nyemek mie remen. Mo. Oh mboten mie Pak, mboten mie. Nggih nuwun sewu nasi goreng remen. Mo. Rawon remen. Mo. Goreng-gorengan. Gorengan mboten purun. Mo. Ramban. Sotil mboten purun sotil. Mo. Lho, mangan apa to, Nduk? Gamblong. Gamblong apa, Pak? Gamblong kuwi ampas telo. Walah teloe sik ampase pangananmu. Lah kok awakmu iso sakmene segere? Sing marai lemu malah kuwi. Sing marai lemu polare akeh kok. Opo? Polar. Kowe mbadhok polar. Iya. Oh iya jane turunan sapi kita. Nuwun sewu Nduk Cahayu. Mulak nembang niku nembang napa to Pak ngenten iki nuwun sewu Pak. Iku apa iso wi? Saged sedanten Pak. Iso. Copi kula lak pomone nembang cintaku hanya kamu. Cinta merah. Endang. Pak, iki pancene ngono kuwi to mlaku ning ngene lho. Kuwi jan asli son horeg iki. Lah niki mboten lho niki bas tok lho Pak, mboten ana midile. Aku lek ditabuhi ngono kuwi lho, Mas. Oh, berarti lek nyanyi dhewe iso ya Nduk Cahayu ya. Iya. Ya coba nyanyi sendiri ndak. Kalau joget dhewe ya Nduk. Oh nggih kok ora iso. Penak cangkemmu lho Mas lek nyanyi. Mbok cangkemmu dhewe. Sabar. Dagelan dicangkem-cangkemne wong iki. Ya ngadepi cah enom kuwi kudune sing sabar ati sareh. Sing Iya to kok nesu iki. Innallaha ma'as-sabirin malu tas teko masjid ae. Ya aja nes to. Ya nadane. Oke. Cintaku hanya kamu. Cinta anu Nduk, patah-patah. Indukku Nduk, patah-patah Nduk. Ora Nduk. Kowe belajar stroke apa piye to kaya. Lah jareke patah-patah.
Angel neh. Lek patah-patah ndak mudeng dengan tempuh patah. Kaya jarum jam. Oh. Ngerti. Kaya jarum jam. Jarum jam. Pak Minto nyuwun kaya jarum jam. Jenengan yo gak ngomong ket mau lho, Pak. Oh, alah, iya. Kudune sing jelas to iki. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Li Allah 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 itulah cintaku. Bayo kaya gerdu ya. Terbagi-bagi. Pak, iki sing rekoso kok sing nyawang to. Pane kaya kena lindu lho Pak, rasane Pak. Anu mboten sampean sing nyanyi, Mbak. Nyanyi apa to Pak sing sapa? Nggih. Kaya mambengi karo pake ka lho. Maksudnya kok Pripun to, Pak? Latihan. Latihan. Oh, latihan. Tiwas aku Sesek berpikir jajal. yang tidak. Dibanding karo Mbak Sulis apik ndi jajal? Mbak Sulis. Nah, nggih. Ayo, Mbak. Ayo. Cukup kamu saja. Lah iki patah-patah wis Kamu kulino. saja. Aku tetap setia. Tetap setia. Sampai mati. Asik iki lho Pak. Di sawang penak. Lah iki ora ngenane tok sawake lho Pak. Wedokan sing sok ngentekke bengkok ya ngene. Sing ngene iki. Nggih. Kula pun ngertos. Matur nuwun ya Mbak Yu. Ya ampun kene Mbak karo aku Pak. Anu dijole iki Pak ya iki Pak. Dijole gak iso? Olah. Waduh, Lek anu Pit, kowe ngalao. Awakmu nggih isuk-isukan ae Nggih. ya. Siap. Ya, Cahyu. Ya, nggih, ayo. Anu kencangan lho, Pak. Ayo dimam nduk ya. Kowe rong didum. Lah nek kula numpuk gonmu kuwi mbakmu. Lagu kali kula Mbak nggih, cantik. Ayo wis dikencang murung. Ora. Patok. Nadanya minor Kakak. Oke. Bass. Sik. Lek meng siji ki ndak ada perbedaan dan perbanding. Lah pripun kedae? Loro. Sopo neh? Dia. Oh, dia. Dia sing ndi? Tak goleke bokonge sing bunder. Iki sinden 8 kuwi tak survei kabeh terkait dengan kebunderan bokong. Mosok ya dipekekeri sitok-sitok. Iya, sing paling apik jarane nek Luki. Mergo rapik bokonge ning apik ganjele. Oke. Tak ganjel. Minor ya, Kak? Ah, sini. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun mikiri gedang rojo satu dung dipangan codot timbyang worong yang kuluni sun pedot lagune kuwi sing rancak jogete mesti apik lah calon iki mesti apik nggih yuk 3 2, 1 bareng-bareng masih bersama campur sarinya Indonesia. Munggah Wang Ayu. Sik to. Sing jelas ngono to. Lah yo lek biasa gembos ngono. Munggah Wang Ayu. Lah wis munggah, Dik. Wayang kulit biyen karo saiki. Sakniki nggih. Mergo awake dhewe iki nuting jaman kelakone melu karo arus ning aja ketut dayaning arus. Arus leres menika Mak Cangik dados menika kebutuhan masyarakat niku pripun, kebutuhan penonton niku dos pundi, sing dijaluke sing menjalani dan kita harus itu yang harus dilayani. Karepe penonton kepiye, karepe penanggap kepiye. Ngono awake dhewe ideologinya ki dhuwur, kuwi malah ndadekke Mas Cangik. Wonten cumi-cumi dugi. Kok ana bangsa ngene iki bangsane apa to iki? Iki jenenge James Setan Pripayane lulu Banaspati Pripayane. Kene mau wis tak WA. Pripun, Pak? Pak iki arep nyambut gawe aja mbok rusuhi. Kula mboten ngrusui lho, Pak. Ya terus? Nggih kula pengin ngancani jenengan. Kene wis tak wehi bagiane. Lek sok mben kenek nusul Pake. Beng iki aja nusul. Nusul. Kowe ora to lek kowe nyusul kaya ngene iki ya ampun bokong iso gedhe sisih jane piye. Lah iki mau pas jegur ning laut dicapit kepiting siji. Apa enek bokong capit kepiting kok iso kelong kuwi enek. Iki pas kungkum ning laut kok. Iki jane sapa to, Pak iki? Ya aku iki anake Pak Minto to. Mbak Tatit. Nah, kowe kok ora ngerti to? Mbak Tatit. Iki anake ibuke sing iki Mbak Tatit iki jenenge bledek. Wis gak ilmiah belas. Iki anakku karo Tatit kuwi sedulur. Dulur, Mas. Siji bapak, siji ibu.
Tunggal tempat sampah. Masa ya tunggal lo tempat sampah. Buahe sampah padha ning gone. Jeng dalu Pak E. Oh ayune. Apa wi? Apa wi? Nginggu melon aku ning jero. Enek melon. Rumah saya kok kene saiki teko koyo onde-onde ya. Karek mene wijen tok wi. Enek wijene nek gelem kowe rumangsaku kok iso ndas go dolanan. Adik menika apik lho. tumut derek Pak Minto. Pak Minto Mas. Mangayu Pak. Iki duwe cerita lho iki. Napa? Jaman karo Pak E arep tanggapan kepangkalan kali. Nggih. Mongko jan iki ya cedhak ning gandeng kepangkalan kali iki karo Pak E nganti udur. Yo golek dalan liya ae. Ndak engko lek golek dalan liya ndak malah telat wektune mepet. Mepet. Lah akhire mongko nggawa koper jaman semono iki. Ya toh? Nggih, Pak. Heeh. Lah terus akhire krana wektu lek mubeng dawa akhire kepeksa nyebrang. Terus akhire Pak E arep nyebrang terus dielekke iki karo nyiliti iki. Pak, sampean lek nyebrang engko lek klambimu agemamu teles piye? Akhire dicepot kabeh. Gadan jenengan. Heeh, Lah jenengan. Ora iki. Niki. Oh sing niki. Heeh, Niki dicepot. Ora Pake nyebrang dhisik. Bapak nyebrang. Nyebrang dhisik. Klambi dicepot kabeh. Nggih. Dilebokne koper. Lah, koper arep digawa engko lek kena banyu teles nggih dandan apa? Lah akhire kopre dipanggul Pake karo Udo iki sik ngenteni. Nggih. Jeru apa ora? Jeru napa mboten? Dadi wit nyemplung blung. Nah. Dadi kopre dipanggul Udo senengah panggah sak dengkul ngantek tekan pinggir panggah sak dengkul. Akhire terus kowe piye, Nduk? Ya kita sak terong, Mas. Kok rumaksaku. Lah rumah saku ya kaline jeru. Jebul mong sak. Tibake sak dengkul. Ngono kok nyapo kok ya dihapus. Lah kok mbok uculi kabeh. Lah iki Pak Minto iki saksi bisu lho, Mas. Lho bisu piye iso ndalan. Lah iso ngomong. Maksudnya iki saksi sejarah lahirku to, Mas. Saksi mata. Saksi mata zaman lahir aku mbokku dhisik iki. Wah, piye kuwi? direwangi totoan nyawa, Mas. Kok iso? Apa iya to? Ceritane piye? Zaman dhisik niku lak Pak Minto. Dhisik kan urung enek jenenge dokter, urung enek bidan, enek dukun bayi. Terus lah kamangka ya omahku ki duwe sok. Terus nek arep ning gone dukun bayi nglewati sawah. akhire Akhire lewat sawah udan deres bledek biyen lak. Dasyar. Masyaallah. Mbokku kaget. Terus aku metu separuh. Terus tingak. Enek bledek biyen tak. Kowe metu. Aku kaget aku terus mlebu neh. Lho. Lah terus Bledek bayar metu nek. Bayar mlebu. Lah terus dadine piye? Genep peng 50 mbokku jahitan selawe. Ya mung Mok ngene tok. Apa ya enek jahitan nganti selawe. kowe aja mikir awakmu. Apa? Pikiran masyarakat kene didongakne apa? Masyarakat Sidorejo iki luar biasa, Mas. Kok iso kowe ngomong ngono Nduk? Iki acara bersih dusun lagi ngaten to? Bersih dusun. Bersih dusun ya Metri ya anu kuwi apa kuwi? Panen raya. Panen raya tebu. Ya. Iya sono lho. Lho piye to, Mas? Ngapal ngono lho. Masyarakat ini iki seneng nggon manis-manis. Layak kok ndelok sinden kaya awakmu manise kaya awakmu. Pas pancen panitia ngundang aku ki pas. Krana manise. Nggih krana buluke niku, Pak. Nuwun sewu, nggih krana manise, nuwun sewu. Nduk Cahayu. Iya, Mas. Ngaturne apa nyang coba? Ya ngaturke anu tetembangan. Iso nembang awakmu. Lho piye to? Aku iki wingi iki wis anu, Mas. Ning gone Tapa Brata. Iki mau kan aku budal ket seminggu tekan kene, Mas. Lho, Nyapu ae. Lho, aku nyebrang ana ing Segara Kidul. Ning ndi kuwi? Ngidul neh pokoke, Mas. Segara Kidul. Isih ngidul neh. Ning ndi kowe iki lho? Tapa Brata. Ati-ati taun 2020 iki. Lah akhir tahun. Wah iki. Enek Iki mbebayani Pak Minto. Pripun? Menurut pangsit sing wis tak Menurut mie ayam iso pangsit. Pangsit iso pangsit. hati-hati nek duwe jeneng sing akhiran O. Kok iso? Kok iso hati-hati? Akeh kedadian-kedadian sing wis kala wingi iki wis membahayakan. Aku aman aku, selentem kok. Jenengmu sapa? Selentem. Aman. Kowe sapa? Liti. Liti. Aman. Ting.
Contone lho diawali saka kendang. Iya. Dhisik pengendangi Pak Minto jenenge sapa sing pertama? Nar. Mbah Narto. Oh, Naryo. Naryo. Oh. Wis kabundut. Awakmu aja ngedek-ngedek iki lho. Iki aku entuk wangsit tenan. Terus. Mari ngono Pak Naryo gak enek ganti. Pak Wanto. Oh. Ning ndi saiki? Lagi kata Pak. Iki khusus dalang ya khusus kene. Ya khusus iki. Khusus iki Bayang. Dhisik Naryo. Wanto. Oh. Sampeyan sinten, Pak? Saiki jenenge Duduk Bawa. Anu gak enek kendake saiki. Ora enek pengendang. Nek pengendange. Saiki kendange MP3. Jenenge 3. Aku ki ora anu ngono ki. Awakmu aja ngeden-ngedeni. Kuwi taun iki akeh rezekine. Ngono lah kok malah ngalih bocah. Balik. Wah, Akeh rezekine wong. Iki akeh rezekine. Wah, ora saka wedi. Mas te akeh apane kowe ora ngerti. Akeh urung dirungokne bar terusne kaya rumangsaku. Iki oleh pangsit lho iki. Ora mung pengendang tok. Dalang ya ngono. Kiseno Nugroho. Mantep Sudarsono. Jenengku wis tak Entus oleh. Mono. Jenengan Minto Darsrini. aduh. Oh, Aman nek ngoten. Jenengan aman. Masa margane yo katut sing wedok. Ya ora apa-apa. Nek dikentiki Minto Sudarsrini, pi rezekine iki saya akeh. Amin. Lho, rungokno. Untunge kok wis digenti Sudarsrini. Apa ya sore mau tak leh mergo aku entuk wangsit. Awakmu arep muni ngono kuwi. Kok ngaten, Pak? Kuwi cepet wasit. Dadi aku weruh sadurunge Winarah. Winarah. Kuwi jane sing kasalah. Oh, Sing kasalah. bener weruh sadurunge winayah. Sakurunge teko. Nggih, Pak. Kowe kudune ngerti ngono Oke, kuwi. Mas. Nembang ya, Dek, saya. Siap. Nembang. Masa iso Minta nebak, Pak? nada, Mas. Ada. Jaranan ya? Mayor. Jaluk jaranan. Gah. Oh, pikirku jaluk jaranan. Ulah jaluk jaranan ngomong. Sik, aja kesusu nada tembange apa, engko iso apik apa ora. Lek apik medun. Dadine kene persiapan. Kok apik kok medun riwet, Pak? Nek apik Lek apik ditambahi. terus lek elek Terus. medun. Dadi lho. Dicoba dhisik, coba. Aku wis ratek percaya lho Pak das-dasan model ngene iki. Ora apa-apa lho, iki ndas apik lho, dol kaya ngene iki lho iso diklinthok. Angel lho golek kaya ngene iki Lho Pak maksudnya. modelnya kok kaya ngono to malah. Nah, garingan dhisik. Ya. Sapira, Mas? Apa mayor A, B Mayor. apa-apa? B. Sakarep mayor. Kuncine apa kuncine? B. C apa sakarep, G apa sakarep wis mayor. Iya. Kudune mudeng kunci. C ora apa-apa. Ah, C. Iki anu, Mas. Apa? Lagu niki nembe viral, Pak. Ah. Nananane. Kuwi Tanjung Perak lho kaya lagu. Ning apik lho iki, manuk manyar susuwe dawa lho. Kok sakit? Akeh sing anyar ning kudu tresno karo sing tuwa iki. Iya. Apik kuwi. Iso ora gerakane? Ora iso aku piye. Gerakane piye ora ngomongi ngono. Aku asli rung-rung iki. Mono turu. Ora ngerti? Gak ero aku. Ayo. Nih. Sapira, Mas? Samene. Nanonane Berpasangan. Adane kok ngono. aku ki lho ora ero. Aku ki lho kaya nyanyi apa ki lho ora ero. Kuwi lho nadane iki lho. Berpasangan. Duduk. Ya piye? Nadane duduk ngono. Lah ora ngono lek kowe nyanyi dhewe tak. Ya warah ono deng cem cem neng. Tanjung Perak. Duduk Tanjung Perak. Tepi laut. Iki ora sing tepuk apa Sakinah Mawat Warahmah. Iya ya tepuk Sakinah iki lho. Tepuk Sakinah, Mas. Angel tepuk sakinah aku ora apal. Lah aku lah jaranan kowe teko aku ero. Tepuk Sakinah sik. Wis Ora ra iso aku ki. manuto kene iki anyar. Krek tenan wis. Anyar iki. Lah kok lak kono luput. Ora. Ora mungkin iki anyar kok. Sapira, Mas? Samene. Sakmene. Nadane piye nadane? Ya mbah, kowe sing ngerti. Cek. Kayak Nyanyi apa ora? Masalah. kaya lagumu ki sing tepuk-tepuk ki lho. Aku ora roh aku ki. Kene. Engko ndak gerebutan kene. Nyawa. Titip, Pak. Butan.
Bayu. Jan koyo winih melon rumah saku ndas. Bisa koyo ngono ta, Bih. Yo, gek ki opo lho iso koyo ngene iki. Koyo rek lho Mas. Wapuk lambemu ya. Ndas nggo Nah dolanan. iki dudu korek, Pak. Iki kaya peta dunia. Lho, Iki ndi iki? lho, piye? Iki Blitar iki. Alun-alun Blitar nek Padang. Alun-alun Blitar. Lah iki rodok rene iki. Kuwi Heeh. anu pasar Tembarjo kuwi. Oh, pasar Tambarjo rodok rene sini rodok peteng-peteng ini. Peteng-peteng ngendi kuwi? Peteng-peteng rodok kene iki lho. Iki mlakune rene iki. Serengat. Serengat. Heeh. Kene. Lah terus iki. Heeh. Rene iki. Anu anget to? Heeh. Oh telek Mas iku. Ayo. Rumangsaku ndas kok Piye ora dolanan. iso aku ki ora Mas. ngerti. Dalam Aku mau gawe iki apa apik ya? ya apik no. Sae to Pak, jenengan koyo anu demes Pak, cobi Pak. Cobi to Pak. Wis sumpah. Anu sok-sok dilokke karo netizen lho. Piye delokne piye? Dualang rono-rono aku mangan iki dipahi dugah. Lah ya wis bene ndek ora iso. Hah? Ndek ora iso. Iki apik ya lek tanggung. Apik no, Pak. Ulah Cobi to, Jajal. nang cobi to. Jajal Pak. Jajal Pak. Apik Pak, yang penting sampean ra ngale teko kuno ya wis. Lha Pak. Pak. Ya kuwi lho Pak, ngono. Nggih, lho, ngoten niku, Pak. Ya bener Pak kuwi mau. Iki ning endi kene? Iya ning Nggih, kono. temu iki. Karate ning kono. Nah, soal dene Pak. Asik. Dan Pak Minto dalu menika jan iso kaya seret. Ya ampun. Oh, alah. Kayak Bu Srini lho gelengan. Jan iso set. Ngene iki sesuk nang TikTok wis viral. Sampeyan ki enek-enek ae. Siap, Bro. Ora ya. Ayo. Mas, nadane Mas. Ini, sesane. Berpasangan saling kokoh. Kokoh menawan. Kok sik lah kok ngono dadi. Pasangan Kayak kalau kau suka hati. berpasangan. Lah apa kok? Lah dapo dadi cucak rawa ya, Bang? Aku ra roh. Aku alu wong liyane karo iki lah aku iso. Ora lho. Berpasangan. Wong sak ya ono sakjane dadi dagelan kok siji mau Tanjung Perak. Terus saiki cucak rawa. Anu Berpasangan. Saling kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling kokoh. Kokoh. Jangan kajane apa to murah. diwarai cah 6 kudu. Lah aku ora roh lho kowe sing TikTok sing dia ora roh. Iki lho tepuk Sakinah. Kok ora Sakinah ra aku tahu Pak, aku tahu pegatan. Aja nesu. Wis ben suwe aku pokoke. Aku iki diwarai Pak Minto iki. Lha nyapa Pak Minto diwarai Pak Minto rabi ping pindho ya. Lho, nggih ta Pak? Masa iya to, Pak? Lah ngono kok marai aku. Awakmu kudu latihan tepuk Sakinah. Sakinah apa kok ya padha karo aku tahu pegatan. Wong Sakinah apa? Wong ki mbok lagu ki nuwun sewu kaya Mas-mas C mayor. Lagu sing apa jenenge? Ayo. Lah ki mau iki terus nyanyi apa ngono iki? Lah lagune Kita warai. lagune Ya 3 2 1. Ayo. nyanyi ya penak. Contohnya nyanyi kaya ngene iku. Bacangan lagu apa? Iki lho contoh 3 2 1. Apik, pipit. Ayo pit. Tes siji-siji. Iya no. no. Timbane lagu. Berpasangan apa? 3 2 1 yo. Api. Jaluk sing dawa apa sing cendak? Iki kabeh sindan iso kan? Masa kabeh iso? Alah, Dajal. Kena kayak bareng-bareng ya. 3 2 1 yuk. Iso. Ini banter-banter ya. Penak. Lho wis bar mangan kabeh. Ora mung sinden yoga Yo, ya. iso. Ora percaya to. Kowe lak kene iki kok. Yoga tenan. Ya iyalah. Sing burine omong iso. Iso. Ora percaya kowe. 3 Bawa, 2 1. Malah aku dibungkai maling. Lah ciri-cirine kaya awakmu lho. Awakmu dasmu. Ayo kowe.
Bisa ora? Bisa, bisa. Ayo 3 2 1. Enak, Pak. Enak ayo. Ayo cepat cepat 3 2 1. Lah mutah-mutah. Luar biasa. Kowe berarti pinter. Masa penyanyi mutah barang. Ongke. Putar ke kiri, nona manis putarlah ke kiri dan ke kiri. Nyapo. Biar mateni aku kok piye. Nyapo. Lah kok sapa ke kiri tok terus aku jungkel ning kono nang. Ongke. Putar ke kanan, nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan dan ke kanan. Masa bohok kuwi lho. Wong sia-sia ki ya ngono. Nek lagu Wong jenenge kanca nyambut gawe kok ngomah kok mung disia-sia. Disia-sia, Gelem Pak. kok ning pinggir, njaluk ning tengah. Aman. Iki nuruti kene tak lho, Pak. Nuruti aku. kancane iki ning disia-sia sing ning kono jongkok nang ngiri kono. Ongke. Ongke. Sekarang tengah, nona manis putarlah ke Pak. Kula ketinggalan meteng, Pak. Lah kok nyapo. Dirogok Ora aku. keperawananku hilang. Alah. Opo? Nembang Pak. Nembang lelare, Pak. Hah? Niku lho, jindan-jindan 3 Pak. Ah iya. 3 Pak. Sing urung ki mau? Ini jindan. Lah timbang niki mboten Mita, nyanyi-nyanyi kok. Mita, Ya. Hani kali sinten, Coba. Pak? Mita kali Hani. Karo Mbak Mbak Imas, Imas, karo Mbak Mbak Imas. Nak nyanyi nembang ku koyo sinden-sinden kuwi lho. Lah iya. Putar ke kanan, nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan dan ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan manis. Sekarang kiri, nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri manis. Uga ngabsen sing do rawuh. Oh, ngaten nggih. Seperti lah. Nggih, monggo Pak. Katur Bapak Samidi sing saka Kawedusan. Oh, Kawedusan. Iya, kepareng nyimak saka Oh, dalem. matur Pak nuwun. Moidi, Mas Edi Kicis, Mbak Usi. Oh, nggih Mbak Usi. Uga Mbak Ajeng ya kepareng nyimak. Nggih. Uga sing saka jarak jauh kabeh do nyimak pagelaran bengi iki. Wah, Sugeng dalu. Pokoke matur nuwun sedanten lah. Ya, ana Mas Widodo mbimbing, ana Nggih. Pak Sumeh iki ya wana. Nggih. Niki Sing napa? saka ngepoh. Pak, niki kan 3, Pak. Heeh. Kula pokoke mangke sing mangke kula nyuwun menika wonten tayupane, Pak. Oh, Sing ya. mangke. Ya Ya. kamu kok iso melu maju kuwi lho. Lagune sing mau lho, Mas. Ya, Apa? Sing putar ke tengah. Wis entek, wis entek, wis entek. Nek aku ki gelem Mas aku nek kene tengah. Aku yo gelem kok. Entek wis entek. Niki nembangin apa, Pak? Tembangnya? Wonten pamundutan apa mboten? Hah? Pamundutan wae kan kathah niku. Wonten pamundutan apa? Sik sampean dhisik sing kanggo nanjaki sinden telu. Oke, Manut siap. sampean, heeh. Kula niki lak lari niki wis ora usah dipaido. Iya, Mas. Anu nduk cahayu. Nembang sing saiki kekinian aja nganti ngisini ya. Omplung. Iya. Sing penak ya, Nduk ya. Ngaliyo kuwi ngaliyo. Kuwi ki lho ngaliyo. Lagune sing ngene lho, Nduk. Berpasangan. Nduk ya. Nyanyi ya, Nduk. Apa, Nduk? Saurihan aja meneng ae. Apa, Nduk? Sauri saus tiram lho, Pak. Kok sauri. Tegese iki ya. Tegese diomongi, Nduk. Heeh. Kok lagu sing anyar kae? Aja demek iki tanganku gatel nek mau demek. Duh, demek. Ora demek, ora meletek, rek. Tanganmu mambu telek. Telek lincung. Kok jadi Susila kuwi sapa? Suarane kok iso persis apa? Kowe iso persis yo suarane ya. Gumun aku. Nuwun sewu lak nembang apa nduk cahayu tekono, Rat? Tembangi apa? Anu, Nduk, sing
Tembang Jawa apa tembang English? Iki emangnya dari mana toh ini? Inggris. Saya dari USA. Oh, dari Amerika. Amerika Serengat. Amerika Serikat. Lah yo gang iki Serengat. Ya Serengat gundulmu kuwi. Oh, berarti iki termasuk Londo. Londo iki Londo. Amerika ya. Dok Cayu nembang Tembangin apa tembangnya? Tembangnya biasanya kacu kuning. Kacu kuning. Kacu kuning. Kacu. Tembangnya apa Dik? Tembang kacu kuning. Cakep ngerti karo kelengenane Pak. Wow, kula sampun jenengan WA to? Sopo sing WA? Aku WA ora perkara tembang. Napa? Sesuk mampir omahe Pak tak gawani beras. Tembang apa Dok Mas? Tembangnya apa, Nduk? Kacu kuning. Lah, kuwi lho. Pak saiki wis ora kuning, Nduk, wis rada coklat gitu. Dudu kuwi. Nandek mau didadek. Lah ya Mas iki kacune iki lho kacune. Ora coklat, Mas. Ana kelawune barang. Badan. Maksudnya kelambine BPKP. Roh penyenekku klawu roh bocah iki. Paham. Kacu kuning berarti. Oke. Siap. Cok. Dibudale, Cok. Iki kacu kuning asli. Munggah wong ayo. Ayo kompol. Yo. Kompol. Mas Juwadi, Mas Timbul, sopir Ngerembang, Jawa Tengah. Mas Sunarto Sragen, yang tidak mau ketinggalan Wilujeng Dalu. Bisa senadyan ugi Bapak Asmara santai wonten Madiun Wilujeng Dalu. Mas Tarno Tania Wilujeng mirsani salam kagem Mas Percil CS.
tembang kacu kuning sampun diaturake. Nggih. Okeh pamundhut gending Mas Percil. Napa mawon, Pak? Wah, okeh banget iki. Anu lho, Pak. Tayub, Pak. Saking putih-putih nggih, Pak. Nggih, penggemar Sekar Gadung sing sangka njaba kota ki ya okeh banget. Nggih. Coba nyuwun dangdut sing duet kalih panjenengan Mas Slentem. Lho, kalih kula. Oke, no, niku lho sing anu lho, Pak, Indosiar lho, Pak. Sapa? Mbak Lilis utawa Mbak Lilis kaya ngapa? Heeh. Nek kok gentabu. Kayak film Indosiar, Mas. Sing Azab ilahi ya. Duduk. Rindunya hatiku. Tatos! Bos, aja bos. Lilis. Ugi katur Mas Darsono ingkang saking Lampung Oke, Mas Darsono nggih lulus Nggih, Lampung. Ku sudah lama merindukanmu. Bagaimana kabarmu, Lilis? Drama sih, Mas, kayak anu ting-tingan ki, Mas, iringan. Itu yo ngono. Lah iya drama sih. Ku sudah lama merindukanmu, Lilis. Bagaimanakah dengan dirimu padaku? Aku juga merindukanmu, Kang Mas. Adi-adi Pancasona. Cia. Hei, Indosiar. Nyapa kok tekan anu angling Darmo barang. Zaman biyen. Bang. Oke, dangdut untuk Anda semuanya. Yuk, katuran nggih. Pripun, Mas? Klipe gedang godhong telo sidendang waton roto. Bila ada sumber dilarang, bila ada kata mandi, bila ada berpasang, bila kita ketemu. Nggih. Loh, kok ketemu lagi Ketemu lho. lagi. Donganipun mugi-mugi dusun mriki tansah sehat. Lancar rezekinipun, Amin. barokah, bakoh lan kokoh. Amin Amin. Allahumma. Amin. Mas Adit. Jenengan nggih saged velocity wae nggih saged nggih. Ya. Kari manis. Bentar. Latihan. Kaya Mas kae lho pas dibarai. Kari manis. Gerakan Manis nabiai gulu karo masem. Dadet. Tak antem kene. Iki dalang lho. Ya, dodok. Kata lepat nyuwun pangapunten nggih. Dalang. Kripik gedang godhong telo si edang waton. Allah. Kok roto. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang Di. Bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu kali sinten Mas Adit? Mas Percil. Dalam. Ngene lho, ketemu kalih sedaya warga masyarakat iki ugi panjenengan melih. Kripik gedang godhong Lo. sithik edang waton ro. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang Bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu Di. Ya, ketemu sinten Mas Adit? Warga masyarakat. Nggih, lah bener. Penting kata lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Mas Adit. Koko sing dupa